Lajeng enjing para pemirsa, kados pundi anggenipun mangertosi pawarta ing dinten punika kanthi sepintas. Kata pawarta ingkang paling anyar lan mesti kula cawisaken kangge panjenengan sedaya. Kula Seva Ramadhani minangka pawarta saklajengipun. Sawetara gunung geni ing Indonesia bakal jeblok ing pungkasan taun 2023. Ing Desember 2023 sampun wonten sekawan gunung geni ing Indonesia sing jeblok. Ora mung iku, sawetara gunung geni uga wis ditetepake ing level 3 utawa status siaga amarga aktivitas vulkanik mundhak. Napa wae gunung geni ing Indonesia sing bakal jeblok ing Desember 2023. Ingkang nomor setunggal yaiku Gunung Merapi. Semua tanggal setunggal Desember 2023 malam, Gunung Merapi sing mapan ing tapel wates wilayah istimewa Yogyakarta lan Jawa Tengah ngalami erupsi maneh ing dina Setu tanggal 2 Desember 2023. Awan panas longsoran adoh meluncur nganti 2000 meter nganti kidul kulon jam 19.17 wektu Indonesia Kulon. Kaping kalih inggih punika Gunung Merapi. Gunung Merapi ingkang wonten ing Kabupaten Agam lan dataran Sumatera Barat jeblok dumadakan dinten Minggu 3 Desember 2023. Udakara jam 11 wanci Indonesia Kulon. Akibatipun puluhan pendaki kejebak ing pucuking gunung kasebut. Gangsal welas ing antarane yaiku dumumake mati. Ada dasar pemantauan pusat vulkanologi lan mitigasi bencana geologi erupsi eksklusif. Gunung Merapi duweni dhuwur kolom awu watara gangsal 1.891 meter saka permukaan laut utawa watara 3.000 meter saka puncak gunung. Kaping katelu inggih punika Gunung Ilik-Wontolo sing ana ing Kabupaten Lembata, Nusa Tenggara Timur. Jeblok maneh Selasa gangsal Desember 2023 jam 17.51 waktu Indonesia Etan. Jeblokan kasebut kecatet ing seismograf kanthi amplitudo maksimal 23 gangsal milimeter. Kanthi durasi luwih saka 1 menit, dene dhuwure kolom awu diamati nganti gangsal atus meter ing dhuwur puncak utawa watara 1.923 meter saka permukaan laut. Sing pungkasan Gunung Anak Krakatau sing ana ing sisih kidul Sunda Lampung, Provinsi Lampung Kidul uga ngalami erupsi ing dina Rebo 6 Desember 2023. Watara jam 6 waktu Indonesia Kulon miturut laporan saka situs resmi Pusat Vulkanologi lan Mitigasi Bencana Geologi. Jablukan kasebut duweni dhuwur kolom ejeksi 1.000 meter ing dhuwur puncak utawa watara 1.157 meter saka permukaan laut. Mekaten pawarta sawekdal menika, kula Seva Ramadhani suwun rencang-rencang kula nyuwun pamit, monggo saklajengipun.